gimana? Malam minggu nih, shopping yuk. Sopang. Kak. Boros, tak pakai duit. Loh, kok tumben kamu gak mau beliin aku? Alah, aku tuh capek pacaran sama kamu. Dasar matre. Bos, tak putus. Putus? Ya, kita putus. Oh, ndi yuk? Siram biasa. Oh. Kok memang bengak-bengok ngapa ya? Wah, biasa putus ke pacar aku. Loh, masih mutuske? Oh, jelas. Kowe sing diputuske pacarmu. Oh, tuh. Kowe lah. Cowok tuh harus berani. Oh iya, tapi kan jelas. kowe ra di pacar, kowe kan jomblo. Lha mutuske pacare sapa sih? Pacarmu. Sama pacarku. Duh, HP mu gak gawa apa iki ning kene Mulai cak goblok ae pacaran sesuai angel matok putuske. Kowe ndak cara dong kowe. Mikir, goblok kowe pekok, mikir ra. Iki pacarku, dong ra kowe. Kowe le pekok. Lah kok aku sing pekok. Pacar ngejak sopeng tak duit mending jomblo tur sugih, iya ta? Oh iya ya, bener juga ya. Ayo, iki aku lebes kok ngene iki. Wah, tunggu yo. Ya sorry sisan bae nyok.